Sama napa ndek kene? Nganggur ah? Nganggur. Wis suwe aku nganggur. Ngene mangan mek sedina pisan tok. Ngono jam 12 bengi aku. Mangan apa iku? Mangan ati. Kanane jam nyolongso atiku. Oh, koclok kaya ngene. Ngene iki aku ndelok sampean jan welas. Sampeyan gelem ah? Borongan ngetok wit. Ora apa-apa. Piro borongane? 1 sak wit. Pokoke riko wani. Kene kok los wis wani tok wis. Wis suwe soalnya ora foya-foya. Tenan aku. Iya. Ayo. Ya wis ayo lek tenan wani. Mas, iki didelok dhisik lho. Pokoke lek wis wani sampeyan ketok kabeh wis. Lah emang ndi sing diketok iki? Ya iki. Apa? Wit iki? Iya. Heh? Iki? Iya. Kon gak apa-apa. Iya, wani apa ora sampean? Kon anjir gendeng lek kon niku. Wit nang kuburan kon ketok. Golek wong e gau. Loh, sampe ketenan ndi? Hei, Golek wong dhewe. loh.